Nggih. Ki nggawa jeruk ra kowe? Boten. Ya nggawa ning cilik. Mau digawa karo adike Pandam mau lho, cilik mau lho. Jeruk purut. Guyu. Nek kowe saiki domisili ning ndi, Nduk, sayang? Kula Yo, ten iki pancen wis diajangi dening Bapak Dawa iki. Kowe iki sing nimbali mbok diajeni Pak Panjang. Panjang basane liya apa? Ya dawa. Nah. Wong ya tujuane ya ning Pak Panjang kowe lho kok geger lho. Iya nek sing jenenge jeneng wilayah ki ora perlu dibasake ngono. Ora entuk. Ora entuk. Terus pamane Boyolali kok dadene mbajul kesupen ora iso ngono kuwi. Diseneni karo sing duwe wilayah sampeanku. Tetep kudu apa anane. Apa anane ngono. Luar biasa, Mas. Nggih. Niki wiwit mlebu sore wau kula pun dikawal kudune lewat mriku pun dubengke. Oh, Ning iya. panitia tanggung jawab goleke dalan sing selo mergo kono cedhak apa kebak PKL. Oh iya Sing pedagang. nonton jan iki kaya nonton ning jero gedung tenan iki. Lah iya. Dikupengi karo pager batako. Heeh. Jane apa mau kersa Pak Panjang ya piyayi sing nonton rene dikarcerke 10.000 nu saya sugih neh jane ya. Ya ta Mas? Sik dawa ki nawa itu niki sedekah rasa kok dono rasa kok dibayarke. Upamane cara mbiyen lak ana ta wayangan dibethek mubeng ning lapangan terus dikarciske ngono mbiyen lak ana. Lah yen kowe ndek ngono mbok lakonono dhewe aja kongkonen Pak Panjang. Kowe sekali tempo lho wayangan ning lapangan terus ditutup ngono lho. Ora blas ra ono sing nonton. Bener pancen niate Pak Panjang karo Bu Somi iki pancen iki pancen dana rasa. Nggih. Niate nyenengke piyayi akeh ngono. Setahun le ngenteni kepengin wayangan kahanan supaya tentrem sik lho. Ngempet kok setahun iki kepiye? Iki malah manten iki mbok menawa ya malah wis duwe momongan lho iki Mas. Wis, pancen wis. Lah iki sing rugi awake dhewe iki. Lah kok iso? Kudune mantenan nanggap wayang terus putu metu nanggap wayang meneh. Lah iki dobel iki. Iya. Ning ya wis ora apa-apa dhewe ya niate nawaitune ning kene sowan nglaksanakaken dawuhipun Pak Panjang Ibu Somi. Sing bakule ya ndedonga mawon yen aku ngandani manten ki wong wis do pinter-pinter. Iya. Wong sing putri ya sarjana. Heeh. Dadi cukup aku mung negeske berdasarkan pengalaman saya saja. Maksudnya? Loh, beliau itu kan sudah punya keluarga. Betul. Nah, wong iki kudu ngerti, bojo, keluarga, rumah tangga mulai dari nikah itu sudah ada artinya sendiri-sendiri. Nah, iki. Loh, ora iki, itu. Sampeyan iki tak dukung ngono lho tegese iki. Lah iki mesti apik ngono maksudku. Lho aku ora butuh dukungan wong aku dulu calon. Pelawake kudu chemistry, kudu kompak. Sampeyan ketoke arep menyatakan sesuatu, lah aku memberi dukungan ngono Yo kuwi. kari ndelok dagelane sapa, dalange sapa. Kadang aku karo dalang malah didu karo penonton kok. Yen ora ngono ki malah ora rame. Justru ngono. dari gesekan muncul percikan menjadi satu lagi semakin kuat kaya wesi dilas kae lho. Dadi pamane gesekan terus bantah terus silang pendapat ora masalah. Itu demokrasi. Oke lek ngono ayo ndang keluarga apa artine? Iki diwiwiti saka apa sih? Prosese. Nikah sih. Oh iya, nikah. Nikah kuwi saka ni karo kah. Niki niate ibadah. Menjalankan pernikahan harus dengan nawaitu ibadah. Kahanan apa saja utawa apa wae sing ana kudu ditempuh wong loro. Dadi kahanan seneng maupun susah harus wong loro maju bareng. Lek maju, Loh, lah bakale yo apa-apa iso diatasi, Mas. bakale rampung perkarane entuk kemenangan dalam keluarga. Yo rung karuan yen maju mesti menang rung karuan. Lah kuwi ngetutne sampean lho. Lho aja ngetutke apa ora duwe mata dhewe kok ngetutke iki. Pancen angel musuh dagelan iki ora. Wis. Lho wong kowe iki kudu duwe ide dhewe apa wis maju ki mesti menang urung karuan. Lah tarik tambang sing maju malah kalah kok. Oh
Oh iya. Kuwi ora iso nggo patokan, bakune apa wae kudu dihadapi orang berdua. Tegese antarane sing lanang karo sing wedok kudu kerja keras supaya rumah tanggane sukses. Itu keliru meneh, salah kaprah ki aja sok dibungok-bungokke to. Kok kerja keras ki oh. Neng ndi-ndi mesti ngono ya Mas Gareng ngomongane. Yen pengen sukses kudu bekerja keras. Kuwi salah kaprah aja dinut, sing bener ki keras bekerja. Keras lho, keras dulu baru bekerja. Wong kowe urung keras kok arep kerja ki apa iso? Lah wong aku urung keras arep kerja bojoku ra sembodo. Oh iya. Tegese iki aja ditampa sing horor. Keraskan dulu niatmu, keraskan dulu kemauanmu baru melaksanakan pekerjaan. Pasti akan sukses dan berhasil. Amin. Ngono. Kuwi lagi nikah urung bojo. Wah, iya. BOJO. B berawal dari pandangan pertama, perkenalan, pacaran menuju ke pernikahan. Itu prosesnya. O orang tua, agama maupun negara harus merestui supaya sah. Ya. J jadikan teman hidupmu sampai maupun batinnya. Kuwi bojo. Ki tak tujokke ora kanggo wong lanang tok, wong wedok ya kudu memahami bojo mergo sing nyiksa lahir batin ki ora mung wong lanang tok, wong wedok sok-sok ya nyiksa. Oh, pengalaman pribadi. Oh. Loh. Kowe sok disiksa rasamu karo bojomu. Lho, tegese nyiksa ki dalam hal apa sih? Ngono. Kadang kala sing kudune ora dipikir wong lanang iso diatasi wong wedok, meksa dilemparke nyang wong lanang. Ngono mosok wong lanang kon mikir bumbon barang lak ya ora trep to, Mas. Ya aja, ndak nyuda kawibawan. Nyuda kawibawan wong kuwi jatahe wong wedok. Kuwi bojo. Terus apa meneh? keluarga. Keluarga, keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Lupakan egoisme masing-masing. Tidak boleh menang-menangan dewi, pinter dewi. Arahnya harus selalu yang positif. Gagasan harus sesuai dengan keadaan. Gagasan ojo gede-gede, ibaratnya gegedean pihak kurang cagak rumah tangga ambruk. Keluarga bisa terjadi karena ada suami dan istri. Suami berjumpa mikir. Jadi suami setiap menjumpai permasalahan rumah tangga harus mikir jalan keluar yang terbaik dan benar itu apa. Tugas suami. Istri. Istilah tri iki telu. Wong wedok kudu ngerti istilah telu. Ngenaki, nganaki, ngetengi. Wah. Bojo kasar-kasar. Ora kasar-kasar iki dunia, Mas. Iki fakta iki. Wong wedok kudu ngenaki, wong wedok kudu ngenaki rasane wong lanang. Gawe senenge wong lanang, ngenaki rasane wong lanang. Nganaki wong wedok yen dikeki wulu pemetu arupa blanja kudu dianake dikembangke, berusaha dalam bidang lain supaya wulu pemetu berkembang. Ngetengi wong wedok dadi petarangane kanggo titising keluarga. Ki ngerti ra kowe iki? Ya mudeng. Iki ora mung kanggo manten anyar, manten tuwek kaya kowe barang iki kudu ngerti lho. Lah aku ki kulino krungu tembung ngono kuwi kok ya. Lah ya kulino-kulino ning ngene. Anane aku meneng ki mergo menghargai. Ada orang bicara, sebaiknya yang lain itu menyimak, jangan malah ikut bicara ngono kuwi. Kulino ngrungokke, kulino krungu ning yen ora diayati lan diamalke apa gunane? Bener. You know? No. Loh. You. You kok no? Iya, kuwi lek apa ke jeneng keluarga. Yen wis keluarga ada suami. Umume wong nyebut anak. Iki kudu dinganu lho, iki dicateti lho. Kowe lak ya duwe anak to? Duwe. Aki amanah dari Tuhan Yang Maha Esa. Amanah. Ya. N nantinya sebagai penerus garis keturunan atau keluarga. Iya. A, akalnya harus kita isi dengan ilmu yang bermanfaat bagi dia sendiri dan untuk orang lain. Ya. Oh. Anak kok lho. Lah apa? Kalau anak ngono. Anak yo K
no. Oh iya, Kak. Ka kuwi kolbu, hati. Hati harus kita isi dengan ilmu etika dan agama. Dadi ora sasar susur anak kuwi berjalan lurus mlakune. Heeh. Sakwise ana suami, istri, anak mesti ngudang putu. Lah, putu atau cucu? Wah, iki kok sosok saya merembet ngene iki. Ora apa-apa, dicucukne le larang ngono kuwi, ayo. Putu. Heeh. Putu, Mas. Heeh. Putu ki putrane anake awake dhewe. Lah, Iya ta? iya bener ning aja remeh, aja mau gampang ngono kuwi. Lah wong ki dadakan kok. Lho sing jenis seniman profesional era sekarang harus siap pakai di setiap saat. Itu pun sudah saya buat dengan sedemikian rupa, disajikan pun bisa diterima. Bener kok Ayo. buktine urutane ping 3. Ping 3 saka? Mbah, anak, putu. Oh, iya. Ya ora. T. Ki. Sik kok Mas mbok diwangi mikir malah aku doyak-oyak. Lah pancen pun kondang nggih Pak, lejene Gareng Semarang iki pinter oncek-oncek huruf. Lho, kuwi. Teh iki trima katresnane luwih kandel saka mbahe tinimbangane bapake. Wis titenono. Mbah kuwi anggere wis duwe putu karo anake ora tresno ning tresnane ning putune. Kabeh nglakoni kuwi. Umume Mas, umume lho iki. Umume iki Mas. Umume luwih cedhak karo mbahe tinimbangane bapak. Ayo ta mek diolak-alik ngono kuwi. Ceno wong kowe kok tak takoni rumangsakmu, aku iki kaya murid karo guru mbok tes e. Lah mergo wit mau aku wis lak omong, ayo kita menjadi seniman ini bekerja sama. Nyatane ora iso nang kene golek urip dhewe-dhewe, dalang karo apa pelawak iki nang kene bantah padu ra apa-apa. Kok saiki ngene. Iki maine dhewe iki ning papan apa? Slap to. Selepan. Yen kowe pinter, slap kuwi tegese apa? Wis genah to seleb nang kene papan kanggo giling, men saka gabah dadi beras ngono kuwi. Terlalu panjang tidak tepat sasaran. Nadyan panjang aku seneng, mergo sing nanggap Pak Panjang lho kuwi. Heeh ya. Ayo, bantau karo sing nanggap. Ayo. Ya wis sakarmu. Wong-wong ya ning ya mbok ya rada nganggo mikir sithik. Wong kok senengane kok ngono. Ya wong slap kuwi Mas. Selap yen kanggone Gareng piye? Ese saka gabah nyang beras. Lah kumulak ya muni ngono to. Lho ning kurang komplit. Oh iya. Ele. Luwih dhisik di PP. Ora mbok PP apa iso dadi? Oh iya. Ning nggih mepe ya angel mergo bengi iki bakane nggih wayangan. Lho Pak, iki spray seminggu arep wayangan iki. Oh iya. Enek sing wutuh arane beras, ana sing separo jenenge menir. P papane kudu resik steril supaya ora ana kuman sing mlebu. Dadi ambak kaya ngene iki steril Mas di waktu nanti mengadakan slep-slepan kene iki steril. Tegese steril iki apa? Bersih dari kuman, dari bakteri. Bersih dari kuman, bakteri, Nah. bangsane hewan-hewan yang membawa virus, Nah. klebu gareng pung dan sebagainya itu disingkirke saka kene ngono ya. Sik tok ana critane gareng pung kok nggawa virus ki apa? Enek nggone kok Semarang ora ya. Ya ora ning kene aku gawe virus, nggawa virus ning virus kebecikan. Oh iya. Iki main ning Kabupaten Kekar ki. Hah? Kabupaten Kekar. Kabupaten Ponorogo. Pono ki apa? Weruh, Weruh, cetha. cetha, Raga ki apa? awak. Awake sing ketok cetha ki apa tegese? Kekar. Mula kene wong nggone wong kuat, keseniane we reok, nyugi dadak merak kuat mergo Kabupaten Kekar. Wah, lah iki cilaka Piyayi Sri Domirsani iki lek pomo dolan ning Jawa Tengah, daleme pundi? Kula saking kutha Kekar. Umi barangi ning isi tak rumah nyaman Umi, rumah saya Kekar.
Lho ning istimewa lho Ponorogo ki. Duwe kesenian sing ora saben kabupaten utawa kota bisa iso kaya Ponorogo. Wang dadak merake abote setengah der wis pokoke. Ah iya. Wis luar lho, ngono ki mula kudu dijaga, dirukti, dilestarekke aja nganti diakoni negara liya. Nah sing ngopeni aja mung senimane tok, klebu pemerintah, masyarakat kabeh tresnani karo kabudayan sing kaya ngono becike. Sing kawegan kudu ngopeni iki aja mung gembar-gembor, lestarikan ning ora tau nanggap percuma. Kalah karo Pak Panjang. Pak Panjang iki Ora tau dawuh neko-neko ngerti-ngerti wayangan. Wayangan. Lah iki. Iki kok mesti dampake nyang aku iki. Lah ngopo kok? Lah kemurahan ki mesti kurang to, ora urung blonjoku mbok potong iki. Ora sae le. Ojo nyatut nek kanca. Aku ora tau nyatut. Kowe ora tau nyatut, kowe ngetang. Ora nyatut ora ngelongi aku, ora ngetang ora. Tenan ya? Mek nyuda. Wah, malah nyuda. Iya. Ya wis ora apa-apa sih baku ning kene niate ditimbali panjenenganipun Pak Panjang kalian Bu Somi. Sowan ning tlatah Ngrandu lah iki rada angel. Nah, Ngrandu. Iki arep tak terjemahke mumet sirahku. Ngrandu ki ning wong gandeng aku ki ning kene wis tanggung jawab ciri khasku moncek inggon. Ngrandu ki hurufe apa wae? Hurufe N G R A N D O. N nenggih Bapak Panjang dalah Ibu Somi ingkang kagungan kersa. Betul. G Gadah damel tasakuran pernikahanipun putrinipun. rada cepet R. Roro Dewi sapa aku ora apal. Sik, ya yen itu Yeni. ngepek kok. Aku timbangane salah. R ki Roro Yeni Tiken Dewi Sulastri SE naminipun Keng Putri. A asmanipun garwanipun Mas Setiawan Deni Saputra. N Nanggap wayang hiburanipun. D Dalangipun Ki Cahya Kuntadi. H Hebat sabetipun cetha sanggitipun. U Usulipun Pak Panjang kedah wonten gareng saking Semarang. Iya. Rumunku sing mburi dhewe mesti katut lho. Wis Huruf apa ae lho mesti katut lho. iki supaya cair kok. Pancen hawane wong lek wis jan Aku ki pokoke dirampungi karo Pak Panjang walah tenan padang jinglang. pokoke aku anggere wis lunas ki cek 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 ngono kok. Ning anggere sik separo ngono ku mikir ki engko piye lek ku nagih. Yo tak golekne kanca Mbak Umi Hafifah tumpake sepur. Mangga. Oke. Perhatian. Kereta api sejauh utama jurusan Pasar Senen sampai Pasar Ngendi. Aduh, iki sing ini, iki mungkin masyarakat sini juga sudah paham ini produk lokal. Ya, Asli dari kota Kekar ayo. Kota Kekar Ponorogo. Kowe aslimu ngendi? Iki cedhak karo omahmu. Nggih, Kong. Apa to, Reng? Jatuh. Harga diriku jatuh. Ado-ado kok Semarang ning kene diundang kum. Ya ora apa-apa tegese sampean dianggap sesepuh ngono Ya lho. sesepuh ning aja tuwa-tuwa to. Apa ora ana to Om, Pak, Pakde, Pak Lek, Kum. Ya ora apa-apa, kuwi kanggo sampean supaya mawas diri. Mawas diri piye? Sampeyan wis sepuh, lek diundang kung tegese arep tumindak nista, tumindak dosa, isin karo putune, ngono lho. Diundang kum ki medeni lho. Lah ngopo? Kum iki tegese didelikung. Lah lek pamane kowe didelikung kaya bocah ayu kaya Umi apa ora gelem? Loh, sapa nolak? Lah iya ngono kaya ngono kok protes ora. Ora iki sik tenan aku takon saka ngendi, Dok? Kula saking Pulung Ponorogo.
Pulung. Pulung ki kok kene adoh apa ora? Mboten. Pirang kilo? Nek kilone kula mboten paham tapi Lho, lha ki kulane ning ndi kok kilone ora paham lho. Kilo ki jarak tempuh ora kok panganan utawa jajan. Ning cedak. Nggih. Tebih napa caket Pak Polisi? Pulung caket nggih. Oh, cedak. Nggih. Cedak. Pulung jare kono nggon jeruk. Nggih. Ki nggawa jeruk ora kowe? Mboten. Ya nggawa ning cilik. Mau digawa karo adike Pandam mau lho, cilik mau lho. Jeruk purut. Guyu. Nek kowe saiki domisili ning ndi, Nduk, sayang? Kula ten Kentingan. Kentingan iki ndi? Kentingan Karo Jebres. Karo kentongan? Ngalor sithik. Kentingane kampung daerah Kelurahan Jebres, Surakarta. Oh, yang gebres apa jebrese aku. Jebres. Oh, lah kok manggon kono napa? Kula ngekos ten mriku, Kong. Sabar. Kos. Apa nyambut gawe ning Solo kok kos? Mboten, Napa? kula kuliah, Kong. Kuliah. Nggih. Ngopo kok seru mentereng? Kaget gumun ngono lho, seneng kok kowe. Kuliah ning ndi? Ten isi Surakarta, Isi Institut Seni Indonesia. Indonesia. Semester piro? Semester piro? Semester setunggal. Anyaran. Nggih. Berarti ya isih cilik kowe saka SMA, kuliah. Nggih. Wis dipacar baru. Jujur iki cedhak omah lho. Iki kuthamu dhewe lho. Kabupatenmu dhewe aja sok nyanu lho, goroh. Wis dipacar baru. Aku ora nggo sabun. Sampun kok sabun ora. Oh, sampun. Sampun. Lho, kok sik to? Duwe pacar ki wong wis tak omongke mau prosesi dalam mencari pasangan. Lah kok kowe isin? Mboten isin. Lah kok ndetar bisi-bisi napa? Kula pekewuh Pekewo karo sapa? kalih nduren. Ndek mben iki kondange gandeng karo nduren ngono lho Umi iki. Kowe pekewo karo Mr. T. Ora sah, itu wis kodrati prosese wong urip kudu ngono. Jalani hidup ini kalau memang wancine ke pacaran ya pacaran, mung ya ngati-ati. Nggih. Mergo saiki akeh buaya darat. Termasuk sebelahmu kuwi Ayo. Kuwi ya buaya darat kuwi. Aku krokodil. Ya wis bakune ngati-ati. Ketokno bahwa di Ponorogo ada orang atau cewek yang potensi dalam bidang seni. Kowe wis booming, kowe wis viral sebagai Ratu Podang Kuning asal dari Ponorogo. Nggih, Kong. Nah, Lan iki lho apa jenenge? Kangkung. Kowe iki disepuhne kok angel ngono lho. Kakek kangkung iki kolesterol iso dhuwur. Mula sak madi apa wae lek mangan kuwi. Malah iki menawi mboten klentu menika saking Pak Panjang napa king sinten nggih menika wonten amplop kathah kangge dualang kangge sindan-sindan iki. Yo yen amplop akeh. Saking Mas Deni. Wo manten kakung. Meh matur nuwun Mas Deni menika. Mantene lanang apa pegawe kantor pos to? Lah ngapa? Kok ngumpukke amplope sakmono akeh? Lho sampean ra ngerti iki katresnan saka Mas Deni. Jenenge komplit iki lho. Iki kabeh ana isine. Pak Dalang otomatis masuk rene. Amin. Sinden ya Sinden. Iki ampane. Sinden. Matur Iki nuwun. kudu amanah. Sinden meneh. Sinden. Sabar sik reng ya, sabar. Iki manut jenenge. Sinden. Ya. Sinden. Kok ora ono spasine blas. Ayo. Sinden. Ayo. Alhamdulillah. Nggih, sinden. Heeh. Sinden. Dalang melih. Matur nuwun Mas Deni katresnanipun. Matur nuwun Mas Deni. Lemah teles Gusti Allah ingkang males kesaenan panjenengan. Mas Deni iki polali ya. Yen bengi iki ana dagelane iki polali ya. Iki lho, lek ra wacanen iki, ana amplop loro diwaca Ayo sapa engko dikira aku gawe-gawe ndakan. Sing mburi sik diwaca.
Pak Dalang. Dalang rene berarti jatahku tenan to, ndak dikira gawe-gawe. Kuwi. Mas Dalang. Nah, Mas Dalang. Mas Dalang, iya. Mas Dalang. Ayo. Ki jane kene dosen kene mahasiswa buta huruf. Kowe iki pengen maca apa piye? Iki apa? Mas Dalang. Lah iya iki. Mas Gareng. Iki lho. Jek kuwi iso maca apa ora? Mas Dalang iki. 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 Iki diwaca. Nah, iki Mas Dalang, Pak Dalang. Mas Dalang. Ganti to? Nah, iki. Kowe iki dalang apa tukang sulap? Yo ngono nek mripate arep miyos ora. Ngono kok arep jagoke bupati. Lagi saweran wis dikorupsi. Walah. Aku seneng gawe-gawene sampean kuwi kok ya. Lah apa rene iki ora nyambut gawe kok mbok gawe-gawe iki. Iki arep tak laporke tunggone Pak Polisi, kowe ngorupsi saweran. Iya. Iki tak pundi ngene kok. Ben kaya apa? Jamus Kalimasada. Iya. Heeh. Monggo sampean iki dadi gareng, upamane ya. Ha to? Sampean gareng, aku dadi Puntadewa. Sing penang mundi Kalimasada kuwi gareng apa Puntadewa? Ya kari ndelok lakone. Lakone gareng dadi ratu ya tetep garenge sing nyunggi kok. Angel diarahne iki Yo arahe arah sesat kok. Mosok perkara saweran medhotke seduluran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Cangik, saking kula Pak Kadi ler mriku mawon. Ler ki sisi ndi? Hah? Ler ki sisi ndi? Nyuwun prisa piyai kene sing apa? Ler niku pundi, Pak? Oh, Mriko. mriko ler. Oh, ler. Ya. Nggih, dadi kudu terang. Nyuwun gending caping Gunung Jenggleng ingkang nyuwanten Mbak Kesi kalian Oke. Mas Gareng. Nggih. Langsung mari kangen. Wah nggih, tasih wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Bapak Soiman nyuwun gending Sinom Parijata Ayung Guyu. Nggih, wau sampun kula aturaken. Nggih. Gending menika kula tujuaken ingkang kagungan dalem Bapak Panjang Haryanto sekalian adik Bapak Jamun Suzat Miko SH. Nggih. Wah, asmane Suzat Miko. Zat. Ngangge Z iki. Zat. Ah iya. Kowe tunggale Zainan. Sugeng midhangetaken sinambi layah-layah kalian udut matur Amin. nuwun Mbak Nggih. Ibu nggih. Ugi menika saking Pak Suyono nggih, Pak Lurah Kediri Desa Selondana nggih, Caping Gunung, Bu Somi Sambel Kemangi, Bu Yarmi Kelinci Ucul, Pak Panjang Gubuk Asmara Nyidam Sari, Pak Lurah Ngrandu Pak Parto Roro Jonggrang. Wah. Terus Pak Sayid Pepeling, peh kok sak layange pemudite jan sak kaset iki ora iya. Ya ora apa-apa Ora panjen apa-apa. diniati kok. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih, wabarakatuh. Pak Dalang minta lagu Nandur Ngunduh Salak. Nggih. Iki we. Surat saking kula Mbah Mariman Tosanan. Nggih. Iki Nduk Nyidam Sari wae Nduk, sampeyan aturke sik pamundhut saka Pak Panjang. Nah, Nggih. Seneng aku lagu sing terakhir sing anu ngersake Mbah sembuh men. Mbah Mariman. Lah yo mari ki sembuh. Oh iya. Sembuh men. Iya. Ya Om. Nah, saiki bawane dibagi karo Mas Gareng. Apa ki? Nyidam sari. Oke. Dandang gula. Digandrung iki ibarate kaya mbahe ngandrung karo putune. Ayo. Lah ngono ki sing gragas bae apa putune? Mbahe no ora. Ya putune kok Kok iso? gelem karo wong tuwa gragas kok. Iki mau fragmen ora. Kok capek iki Joko karo Prawan kok bae karo putune. Wah, jan bareng dirangkul Mas Gareng berdua ketok serasi. Mbak Umi jan kaya Batari Komoratih. Mas Gareng jan kaya Komodo. Ayo. Nano. Ayo. Komodo malah apik dilestarikan dunia kok. Duh, Umiku. Wah. Ya sakarepku sing nembang aku kok. Iya.
apa pujane ngati kene manuto yai Heeh. ora apik ora ana ketoprak kok manuto yai heeh injih kakang Anjir. aku nek kaya rol ketoprak Iya. tekan ndi iki mau Neno. kaya ngene wong nandang aswaje Kula raimu kaya Remi ora. Asmara aswajik ora. lah ya asmara iki gane Remi asmara Sak garis ngas. apa mung Pak kes wek kudu didul kesi Lah iki saka gemese ngono ora. Meri ora tak roman Meri gunaku didudul Kuwi aja bukese kaya tega kaya ora gila lho ora. Ing atase bokong kaya super tetra disenggol ora. yen bokong tok ora apa-apa adik barang digugah lho ajare salah Oh iya, Kino. Duh dewa. Ya nduk. Duh dewa Batharagung Yayi Umi dalem kacang mas wah rada sentet bocah iki. Kakang masuk kacang Mas kakang mas nah Kakang Mas ngono jare di pacar roman ora iso langsung modele ya lah ning donya iki ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba ya mung bojoku sing ning omah kae lho iki di streaming marai yo Mulane bojo ki aja ditinggali HP ben ora nonton streaming ora. aku biasane main game kok bojoku Nang kene gleleng sapa-sapa diseneni bareng nang omah karo bojo wedi. lho betul bojoku sing memberi kenikmatan kok Lah yene aja kebangetan nang kene dadi gareng dagelan kondang bareng nang omah umbah-umbah ora. dalam rangka kok dinehi Oh iya. kowe tinggal mengkurup kesi gulung kuming ra kowe Piye? yen kesi mengkurup ke gulung kuming ra Ya dibolong kok ngisor, iso panggang. lho wong ambenmu wis kok baja kok apa tembus Ya Om. walasana mring wak Umi sawangen kae ana lampu abang putih sing isih murup genah kae males jabut kae wis wancine dijabut urung dijabut iki oh iya ije ayo terusno Yayi supaya aku rasane ngati bisa marem krungu swaramu persasas-sasi ora mangan luwe besok kapan tekan ngenyek kowe panjenengan ngeteno wong karo pasangane kok gila iki lho apapun yang terjadi iki maju kok kowe mundur oh nggih jenenge tresno ki apa wae pangan kok mundur panjenengan pun sepuh kok Lah. lah ngerti wis tuwa kok ora mbok tebaske Eman-eman. lawas kowe ngenteni kowe mesti ngenteni metu kentose to kowe iki lawas Cet. Yo. jejer lan
yen Roman ukarane ya diwalik. lali. Jejer lan wong bagus. Mosok aku wong ayu melambe apa piye? Bagus. Lah ngono fitnah jenenge Lah pripun to, Pak? Lah mosok kaya ngono wong bagus. Wis sinden kondang mosok mripatmu katarak nyawang ora. Mas, jenenge wong tresna, jatuh cinta, kencana katon wingko, wingko katon kencana. Lah iki ya wingko katon blethok lah iki ora. Kowe meri apa piye wis kowe dagel aku tak dalan. Ora aku linggo kene malah aman ora. Angger kancane entuk rejeki kok, senengane kok. Wong jatahe dhewe-dhewe. Oh lho, umine iki. Iya ta. Gerti gareng. Yo. Upama sira nakoda Wah. tanpa rokok. Tanpa perahu. Lah iya, numpak perahu ya ora rokok ya ora enak lho, Mas. Tanpa perahu sasat sara ing Jaladri. Yen pancen pasangan serasi saiki penutupe bareng. Isi. Nonano. Yo. Nonano. Kowe iki jane nembang apa arep tawa permen ora. Lah kowe mau ngomong nanu-nanu ditutul. Kuwi ancer-ancer laras. Ancer-ancer iki karo golek alamat wae. Nyedang. Tidak. Sing kompas. Iya, iya. Malah kaya sirine ya. Ayo terus iku nyanyi-nyanyi ora. Jiro lu. Nyidam sari